Wingi aku tuku bakso. Ditakoni bakule. Dadi siji ta, Mas? Terus tak jawab, "Ora, Mas." Dek saiki sakor karo bojone. Mulai. Aku tak dolan sik Delut ya. Kowe oleh dolan asal pamitan. Lah kupingmu ora krungu ya wong lagi pamit. Kowe roh to, Ngerti apa? wong wedok seblak jek panas ae wis dipangan. Lah yo kaliren to. Wong panas kok dipangan. Apa meneh wong lanang dolan kok ora pamitan. Lah terus ade apa nih? Yo, iso-iso diuntal kowe. Wong wedok kok kakean aturan. Ngene ra oleh, ngono ra oleh. Wong lanangnya apa mbok kon golek duit teh. Mbok rasa ra biar wong lanang. Ah biar tunjul lho. Ayo kok jaran. Wong lanang. Ana apa ngongkon bathok meneh? Kok sampean kira duwe rasa eman? Eman apa jare? Bendino nukone kebul. 30.000, 35. Tuku rokok diditku dhewe ra njaluk kowe kok geger. Kok eman-eman to? Ya ora eman blas aku. Lah wong aku iki lho. Sempakku malah aku kowe eman-eman. Eman-eman tuku ya ora usah sempakan wae, los. Tak kaleni karet. Ya. Coba. Oh alah, nopo ora diglintirat sisan. Ben siset, mau karet. Mari mangan gaji kurban. Rasane awak kudu ngamuk-ngamuk pikirmu. Kudu ngamuk-ngamuk apa meneh bojo niki guru entuk tenguk-tenguk. Pak! Woi, cukur bulan ning di rumah kok entuk njero suwal ngono lho. Ki budak-budak megawe kono lho. Gawe apa? Megawe apa? Wis angel. Megawe apa? Sampe wong lanang takon megawe apa? Kono nang kebun binatang ngono lho, megawe ngono lho. Nonton-nonton macan utawa dulang-dulang ula kobra ngono. Wong lanang lho kok takon megawe apa lho. Itu apa kono? Itu apa megawe? Ha? Budak megawe kono lho. Mulai. Wong wedok kuwi makhluk sing ora tau gelem salah, ya kena diarani makhluk sing maha benar. Contone, nek wong wedok muring-muring, wong wedok nesu-nesu, iku jarine tanda cinta, jarine tanda sayang. Tapi nek wong lanang sing nesu-nesu, wong lanang sing muring-muring, iku jarine wis gak sayang meneh karo ndekne. Jan, tidak ontro tenan. Ana meneh. Nek wong wedok sing salah, iku jarine yo panggah wong lanang sing salah. Kena apa gak ngandani? Kena apa gak ngelingne? Sing luwih parah meneh, ndekne sing muring-muring, ndekne sing nesunat, tapi ndekne sing nangis. Kaya-kaya ndekne sing diuring-uringi, kaya-kaya ndekne sing diseneni. Jan, apa ora wong lanang neh sing salah? Jan tidak ontro tenan wong wedok iki. Pokoke wong wedok iki maha benar. Bro, kowe jare duwe keahlian. Keahlian apa jane? Push-up satu tangan 31 kali. Push up satu tangan 31 kali. Oke, coba. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan, sepuluh, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 1